ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Roko Mas Bagus Mester Timbul kanthi alamatipun Jalan Sumberanget Desa Karanggeneng Kecamatan Kenduruan Kabupaten Tuban. Para pamirsa sutresna, kulawarga ageng karawitan Krida Laras Ngami CS Pangliing Swarawati panjenenganipun Ibu Sarina. Kemarengo hambukaning pagelaran Krida Manggala Tari Gambyong Serimpi ingkang katindakan seni Wati Ayu, seni Wati Ayu kah yang adipun Krida Manggala. Pagelaran tari Gambyong Serimpi saderengipun kapurwakani salam nasional Krida Manggala Kenduruan Tuban sesanti. Kelar kebiar sandiwara kedoprak Krida Manggala sekali joyo tetap joyo. Manunggaling seniman seniwati Krida Manggala Mester Timbul sesanti sekali sakti tetap sakti. Para pamirsa sutresna, salam pambuka pagelaran Krida Manggala nambahi keter fatring swasana ing dalu punika. Kemareng tari Gambyong Serimpi ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Dyah Ayu Jemrit Wijayanti sinareng pun Krida Laras Ngami CS Kibar Parianom Cirikas Jawi Timur Kadere Agen Sugeng Dalu Sugeng Habersadi Nuun Nuun Nuun. Thank you.
sendang.